saya. Wah. Raup padakne kowe, Beh. Kaya ngono arep melok ning istana, wong skincare iso raup, Beh. Layak ya ora payu-payu. Membasuh wajah. Beh, iso raup iki lho. Rupamu kaya blobok. Yang putri dulu. Yang baju coklat itu rumahnya mana ini, putri? Mana? Galek, urung tahu, galek DKI. Berdirinya salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Ima Gus. Ima, rumahnya mana, Ma? Munjungan Trenggalek. Munjungan? Nggih. Waduh lho. Kula aku tahu nak ngaji ning Munjungan yang mulai mabuk. Loh, pas aku ngaji ning Munjungan kamu hadir enggak, Ma, itu? Mboten, Gus. Munjungannya sebelah mana itu? Masaran Gemes. Oh, ini tadi berangkat dari Munjungan. Dari Gandusari. Loh, wong kuliah. Kerja. Di apotek. Apotek Gandusari. Iya. Gandusari mana itu? Gandusari. Ojo rame kayak ibel koplo wing kemalan. Dekete pasar, pasar Gandusari. Iki kerja ning apotek lho, anyel arek kowe suntik mati wing kok. Apotek deket pasar. Nggih. Oh, Gandusari mriko. Berangkat berapa orang, Ma? 4. Oh, 4 orang. Ya. Pertama kali ke sini ya? Iya. Oh, kenapa kok ingin ke sini, Ma? Pengen ke pusat. Wah. Panjen pusat kok ngene ya, Istana Merdeka. Lah. Wih, ya wis, Ma. Iki tak kei skincare awakmu. Makasih, Gus. Sama uang dari Abah Yasin 200.000. Ke skincare kok nggih apa, Ma? Dipakai saya, Gus. Wah. Raup padakne kowe, Beh. Kayak ngono arep melok ning istana, wong skincare iso raup, Beh. Layak ya ora payu-payu. Membasuh wajah. Beh, iso raup iki lho. Rupamu kaya blobok. Skincare iso raup, Beh. Ngisini-sini klub tenan kok kowe. Beh, isinah jenengan. Iso raup kok, Beh. Ya Allah. Terima kasih, Gus. Nggih, Ma. Muga-muga istiqomah ya, Ma ya. Nggih, amin. Seneng ora iso teko kene? Seneng banget. Apa kesannya, Ma? Kesannya anu, Gus. Gimana? Jalannya tadi anu tersesat. Loh, enggak tahu. Mepe blasukne to? Nggih. Teng mriko, mboten teng mriki. Wah, ya wis hati-hati, Ma. Nggih. Tapi gak tersesat ning omahe uang to? Dianu, Gus, dibimbing bakul donat. Oh, siap. Yo, okay. Muga-muga minggu ngarep dibimbing bakul sempol. Nah, wis ngono, Ma. Nggih, terima kasih. Wis muga-muga istiqomah, Mas. Kurane sing akeh ya, Ma, yo. Nggih. Dongakno aku sehat. Nggih. Nggih, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.